Jawa Timur iki golek duit, Nah, pemasukan pemasukannya nambah ya. Sebagainya. Kayak sampean ngene kan buka warung kan iki ya bayar pajak ya kok. Tuku iki lah ono pajeke ta. Nah, iki kan termasuk perputaran ekonomi. Nah, Warung kuwi kira-kira enek pajake gak? Yo tergantung ya. Buka warung nang jopo ngene yo. Nyaponi ya bendino. Iki Mbak Wati iki gak budal-budal jare kate budal. Digusur tak gak kira-kira warungku iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Yuda. Weh. Suwe gak ketemu Mas. Awas, aman. Aman, aman. Wah. Ya apa kabar men? Loh, pindah nang kene kapan hari digusur nang kono ya? Aduh, ayo digusur. Ngombe apa iki tak gaeno iki? Loh, wis buka iki ya, wis siap Wis, ya? wis, aman, aman. Iya, oke. Apa ae, Cak? Gaeno ya. Cak? Siap. Jus dur iki sapa iki? Iki wong apa ombe iki? Gak iki jeneng menu ae ya. Oh. SB apa SB? Yo es biasa. Oh. Wis paling gampang Ketokan. teh tawar. Siap. Ah, wis iku ae wis. Amit. Iya. Anget-anget enak iki. Iya, wis teh anget ambek maca koran enak, Cak. Eh. Itu sih teh. Teko endi gimana? Ya mari sidak mau nang pasar. Terus mari ngono ndelok kok koyo kenal sih tak parani sik temenan ta Cak Man apa duduk iki ternyata temenan. Wingi kan nang sebelah etan kono. Iya. Apa longsor apa digusur apa piye? Gak diolehi ya bakul anak kono ya. Kon pindah. Walah, ya sing penting sampean sehat. Ya apa sih nang anggota dewan ya, Men? Isih iki periode keloro saya. Periode keloro. wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih terpilih lagi. Alhamdulillah. Eh, Dipercaya pangestune. masyarakat ya. Pangestune Cak Man. Pangestune. Alhamdulillah. Lho mbiyen sampean anu ya. Apa? Sekolah nang ndi? Maksudnya koyo kuliah dan lain sebagainya ku nang ndi? Awak dhewe iki asli arek Surabaya Cak Man. Oh, asli Surabaya. SMP 1, SMA 5. Nah, setelah itu merantau kuliah neng Bogor, Institut Pertanian Bogor. Oh, Lah, pertanian. lulus nyambut gawe nang Jakarta sak tahun, terus nyambung sekolah maneh nang Sydney. Oh, nang Sydney. Wih, Australia. nang Australia ngower. gitu. Sekolah tapi Oh, sekolah. duduk dolen. Iya. Siap, siap. Belajar nyambut gawe bisa. Mulai maneh yo pancen dasare seneng jagongan ngene, Cak. Ya akhirnya apa aktif maneh nang organisasi. Terus mulai apa AMPI Angkatan Muda Pembaruan Indonesia. Ya, heeh. Terus ya nang Golkare gitu. Jadi nang Golkar aku mulai 2007. Selain nang Golkar, Cak, sampean aktif nang organisasi ndi ae mbiyen? Pernah jadi wakil ketua Persatuan Perusahaan Periklanan. Piye Iya. Jadi perusahaan-perusahaan reklame itu, nah sing dalan-dalan, nah itu kita punya asosiasinya. Saya pernah jadi wakil ketua Jawa Timur. Siap, siap, siap. Ya, kalau di partai ya pernah di Angkatan Muda Pembaruan Indonesia, AMPI. Saiki aku nang MPG, Oh, nang MPG. Angkatan Muda Partai Golkar. Nah, Selain nang anu DPW ku ya. DPD, Oh, DPD, nek ya, Golkar, sorry, DPD sorry. provinsi ya. Aduh, aku cak ngono-ngono cak. Yang ngerti ku wilayah lah, bagian wilayah. Ya, provinsi, provinsi intine. Iya. Nang anu cak, nang DPRD sampean cara ngono komisine komisi apa? Bagian-bagian ngawasi apa? Kalau periode pertama 2014 Iya, awak dhewe nang Komisi B. Komisi B ku urusane urusan perikanan, perkebunan, pertanian, UKM, koperasi dan pariwisata. Siap. Nek saiki mari pemilu wingi awak dhewe dipercaya nang Komisi C. Komisi C ini komisi yang menangani bidang keuangan. Nah, tapi dudu anu lho, dudu aku nang dini nggo karung sih duit ngono dudu. Ya. Ini kan legislatif, iya, mengawasi, kita gitu ya. mengawasi. Terus bagaimana sirkulasi keuangan di Jawa Timur. Jadi urusannya kok yo ambek bank-bank iku, ambek BUMD, ambek ngono-ngono lah, pajak-pajak, ngono lah urusannya kira-kira. Oh. Cara ngono ngawasi piye carane Jawa Timur iki golek duit, Nah, pemasukan pemasukannya nambah ya. Sebagainya. Kayak sampean ngene kan buka warung kan iki yo bayar pajak ya kok. Tuku iki lah ono pajeke ta. Nah, iki kan termasuk perputaran ekonomi. Nah, Warung kuwi kira-kira enek pajake gak? Yo tergantung ya. Oh iya, siap. Komisi C ngono ya. Iya. Ono piro sih, Cak, BUMD nang Jatim? BUMD di Jawa Timur ini ada 9 BUMD. Yo, anak usahanya juga banyak. Oke. Cuman Kayak kan ono anak perusahaan yang ngono ya. Iya, anak perusahaan. Jadi BUMD ini ada 9 dan apa namanya? Masing-masing itu beda-beda, Cak. Ono sing nangani properti, ono sing nangani perbankan, ono sing nangani apa jenenge iki? Minyak bumi. Eh, gas. Iya, ya gas. Urung ngono ya. Mesti teko koran iki. Iya. Ono Ya sing maca-maca ya. pelabuhan, nah kayak ngono-ngono macam-macam, macam-macam. Tapi ya apa namanya, kontribusinya juga macam-macam. Ada yang besar, ada yang kecil kayak ngono. Wis mirip-mirip kayak BUMN kayak Pak Erick Thohir ngono Iya, lah, kira-kira. Erick Thohir. Cuma mungkin negara kan lebih gede ngono. Yo, nek iku lah BUMN ya pusat ya. Gitu. Oke. Oh iya, ambek pajak barang ku, Cak, kan termasuk iku. Iya, pajak termasuk nang Komisi C iku urusane. Jadi kalau hari ini memang pajak itu salah satu sumber pendapatan kita yang paling besar. Nah, dari pajak. Jadi pajak itu kan dari kita untuk kita. Nah, jadi ya duitnya pajak lah ya dinggo ngaspal dalan, dandani taman, dandani masjid, ya kayak ngono-ngono lah kira-kira ya. Ambek diombe ya. Ya. Panas, panas. Ya. Nyantai. Alhamdulillah. Oke. Lek pajak-pajak warung iku melu pengawasannya sampean apa enggak? Nah, jadi Pajak rumah makan, restoran. Ya, semua memang itu diatur oleh undang-undang zaman. Jadi pajak itu ada berbagai macam pajak kan ya, pajak warung, restoran, pajak kendaraan, pajak rokok, ya toh, macam-macam itu lah. Cuman memang yang apa namanya, menjadi sumber terbesarnya kalau awak dhewe kan nang DPR Jatim provinsi. Iya, Jatim. Nah, menurut undang-undang dibagi memang kalau yang untuk provinsi itu kewenangannya salah satunya adalah pajak kendaraan bermotor. Kalau pajak restoran, warung itu memang larinya ke pemerintah kota atau kabupaten. Oh, berarti gak melu ngawasi sampean lek. Nggak melu ngawasi. Ya kita cuman kan keuntungannya kalau kita di partai politik, itu kan yang duwe, Cak. Jadi awak dhewe nang provinsi, engko duwe konco sing DPR kota. Jadi misalnya ya Bisa koordinasi. Nah, sampean bayar pajak resmi, alhamdulillah, nek enggak terus dipalaki sapa iso lapor awak dhewe. Nah, Mas yo kene DPR provinsi. Kok gak ada telepon sing DPR kota ngewangi sampean, kira-kira begitu. Jadi kalau pajak memang pajak dan urusan lain-lain itu sudah dipilah-pilah. Ono sing urusannya provinsi, ono urusannya pusat, ono urusannya kabupaten kota. Nah, pajak kendaraan bermotor itu memang salah satu sumber yang terbesar di kita. Jadi sumber PAD paling besar itu. Selain sing iku mau sing sampean ngomong, BUMD. BUMD, ya. Ya. BUMD ku nek tahun wingi, Cak Man, 2021 itu kita dapat duit PAD itu sekitar 400 miliar, setengah triliun, hampir setengah triliun untuk masuk ke kas daerah Provinsi Jawa Timur. Jadi sampean nek duwe rekening nang Bank Jatim, nah itu ya otomatis kok ya Mlebune iya. digawe PAD ning Jatim Nah, ya. gawe PAD ning Jatim. Terus apa jenenge, nek misalnya tuku properti nang ono BUMD jenenge JGU, Jatim Graha Utama. Nah, itu juga pemasukannya masuk ke Kasda Provinsi Jawa Timur. Oh, Cak. Perumahan ngono ta. Iya, perumahan, rusun, ngono-ngono iku deh bergeraknya nang bidang iku. Properti-properti ngono ya. Properti macam-macam kayak ngono gitu. Ngomong pajak itu aku terakhir ya maca-maca koran, delok-delok. Instagram kan Bu Sri Mulyani kan jare ini, jare Pak Chairul Tanjung ini ngomong soal ya lek iso goleki wong sugih-sugih sing nang tengah alas dan lain sebagainya. Iku emang kejadian di lapangan kok ngono aja. Artinya wong-wong sing ketok-ketok tok iku sing dijukuki pajake atau ya apa? Ya aslinya duduk maksudnya nang tengah alas ngono. Tengah alas kok ketemune macan, Cak. Gak ketemu. Tengah, iya, tengah alas maksudnya itu kan orang yang memang sebetulnya bisa membayar pajak lebih. Ya, tapi mungkin karena keberadaannya kurang terpantau oleh Negara, gitu. Negara dalam hal ini instansi pajak, jadi tidak. belum optimal setorannya ke kas negara. Masih kayak ngono. Nah, kalau di kita juga sama. Di Pemprov Jatim itu kita juga punya semacam satgas. Yang satgas ini juga apa namanya, melihat objek-objek pajak yang ada di wilayah Jawa Timur sing memang kewenangannya dewe, kewenangannya provinsi. Kayak misalnya pertambangan, itu kewenangan provinsi, kehutanan, kewenangan provinsi. Jadi misalnya ada apa namanya, ada perusahaan yang nambang atau apa namanya, nyedot air tanah. Lah, iku pajaknya mlebu nang awak dhewe, nang Pemprov. Yo. Cuman memang jumlahnya lagi-lagi isih kalah adoh mbek jumlah kendaraan bermotor. Sakjane awak dhewe kan nek nang embong iki ndelok macet kan yo kadang-kadang mangkel ya, Cak, ya. Iya. Tapi yo pikir-pikir iki kabeh bayar pajak, yo juga apa gawe kas daerah, ya segitulah kira-kira. Agenda terakhir ya nang Bondowoso wingi lah apa ya, Men? Dari pamitan. Iya, sampean anu ya, ceritani Cak Husen ya paling ya. Iya, aku nang Bondowoso iku ono reses. Jadi nek anggota dewan itu kan kita setiap anggota dewan itu memang wajib. Jadi hukumnya wajib iki. Anggota dewan itu harus turun ke dapilnya setahun minimal 3 kali. Nah, dek wingi ku aku nang dapil, dapilku kan Situbondo, Bondowoso, Banyuwangi. Nah, terus nang Tapal Kuda Bondowoso, kono ya. Tapal Kuda. Akhirnya terus apa ya, reses itu menyerap aspirasi konstituen, masyarakat dapil, juga kita menyampaikan program-program pemerintah. Nah, pas iku aku nyampekno. Ya kebetulan pas memang apa namanya, baru baru aja kita sahkan perda di Pemprov Jatim ini, perda tentang penambahan penyertaan modal buat bank UMKM. Nah, jadi aku mau BUMD ya, BUMD yang akeh. Salah satu BUMD yang kita punya itu bergerak di bidang perbankan itu ada dua. Ada Bank Jatim, nah pasti wis ero Wis Bank ero. Jatim. Nah, Aku sitoke maneh. nasabah ya, Njak. Nah, sing iki Bank UMKM Jatim. Nah, jadi kalau Bank UMKM Jatim ini memang dia apa masih kelasnya BPR, Bank Kreditan Rakyat. Pengkreditan, heeh. Ya. Nah, itu punyanya Pemprov dan baru per Desember kemarin kita sahkan Perda 1 2022. Iku Pemprov ini menambahi penyertaan modalnya. Jadi duit sing cemplung luwih akeh. Nah, dari 490 miliar ke 1,4 triliun. Nah, jadi luwih akeh maneh. Lah, untuk apa? Tujuannya kayak apa? Supaya Bank BPR ini bisa menyalurkan kredit-kredit murah ke pelaku UMKM. Nah, kalau sampean ini iki, oleh iki ngajukno kredit. Nah, jadi kalau di Bank Jatim kan biasanya memang menangani nasabah yang besar-besar. Jadi misalnya ngajukno kredit nang ngono 1 miliar, ngono, 10 miliar. Nah, nek Bank UMKM mulai 2,5 juta sudah dilayani. Kayak anu ya, apa sih? KUR kayak KUR. Iya, modelan kayak KUR ngono. Jadi Kredit usaha rakyat. Iya, kredit usaha rakyat. Jadi mulai yang skala kecil, 2,5 juta, 5 juta, 10 juta. Nah, bunganya juga tidak mahal. Nah, lebih murah daripada bank umum. Mergane disubsidi karo APBD bungane iku. Jadi pelaku UKM kayak sampean ngene iki. Misalnya ngajukno kredit, bunganya gak larang. Ngono, antara kisaran 4 sampai 6%. Iku. Nah, tujuannya apa? Kita tambahi supaya ekonomi ki mulai get maneh. Iya, ya. Nah, wingi Mari kan Covid iku ya. gak oleh sampean dodolan ngene. Aku ya gak oleh ngombe nang kene, kok bungkus. Ya apa teh anget dibungkus ini kan gak enak. Ya, sekarang begitu sudah mulai pelonggaran, harapannya pemerintah Provinsi Jawa Timur ini ekonomi di Jawa Timur mulai bangkit. Jadi UMKM yang mau buka lagi atau mau nambah cabang atau mau apa ekspansi usaha, nah itu kita bantu dengan permodalan kredit bunga murah itu. Iku sing wingi tak sampekno karena apa, programnya Pemprov ini apik-apik saja nih, cuman kan gak kabeh ero. Sampeyan kan lagi ero iki toh Iya, lah. gak ero, Belum ya. semua tahu. Jadi ini harus Tapi wis disahno iku, Cak, ya. Wis mari. Wis mari, ya. Wingi Januari 2022 iki lagi disahno. Memang karena kita sudah lihat trennya itu akan 2022 ini Covid itu akan menurun. Nah, iki persis yang diomongno karo ketua umumku. Aku lak teko Golkar aja. Lah, ketua umumku iki Pak Menko Perekonomian, Pak Airlangga Hartarto. Nyampekno pancen, ini nanti prediksinya kira-kira 2022 pandemi akan menurun. Nah, Covid akan menurun. Sehingga 2022 itu kita harus menyiapkan bantuan-bantuan baik itu berupa subsidi kredit, bantuan langsung dan sebagainya yang tujuannya untuk mendorong kebangkitan ekonomi di tiap daerah. Salah sijine nang Jawa Timur. Ngono ya. Mas Yuda, Yuk. Anggaran Jatim total piro sih, Mas? Aku kok penasaran. Saakeh apa sih duit awak dhewe sih? Anggaran Jatim iku, Cak. Memang kan apa namanya, kemarin Covid sempat kacau balau. Nah, yo kabeh lah, kabeh Pemprov, Pemkot kabeh kacau balau. Cuman hari ini kita memang di angka 2021 kemarin di angka 29 T. Sekarang naik menjadi 30, sekitar 34 T. Lah, 34 triliun itu nanti dari situ kita membagi, ada yang untuk gaji PNS. Kan itu pasti Jelas yo. Ya, jelas, ya. Iku lumayan gede entek, Cak. Karena kan PNS Jawa Timur wah Wah, akeh. Iya, makanya wis sampean ojo daftar PNS wis. Ojo wis Aku wis nambah-nambahi usaha, aku tak gaji usaha. Negara, beban negara kok. Lah, dadi iku terus mari ngono ono sing gawe belanja modal. Ya, jadi apa namanya, untuk belanja langsung juga, jadi memberikan bantuan ke UKM, termasuk tadi saya bilang apa, subsidi bunga, kayak ngono-ngono itu termasuk di situ. Ya, jadi ada belanja langsung, belanja tidak langsung. Nah, yang biasanya kita kelola, artinya kita atur supaya efektif pada masyarakat dampaknya, itu adalah belanja langsung. Belanja langsung ini nanti pasti berdampak, yaitu perbaikan jalan, modal UMKM, dandani masjid, Pengadaan-pengadaan ngono. Pengadaan-pengadaan mesin, traktor, apa segala macam kayak ngono iku, Cak. Jadi penting memang. Nah, termasuk untuk apa namanya ini, bantuan mesin-mesin, misalnya sampean kok arep nambah kompor 10, terus apa jenenge, nambah mesin goreng kopi misalnya ngono, ya bisa mengajukan bantuan ke Pemprov juga bisa. Oh, rupane barang tadi. Rupane barang tapi, ya iku engko sampean ngomong aku. Nah, Siap, siap. Aku bab ngono aneh sih kurang ngerti ya. Wong perizinan lah gak ngerti sebenarnya alure piye sih perizinan pengen buka usaha iki. Jadi pancen hari ini ya, Cak, ya. Hari ini sing jenenge perizinan iku penting, Cak. Kenapa? Karena perizinan itu berarti satu, kita sudah sebagai warga negara yang baik. Kayak ibaratnya awak dhewe iki brojol, ya apa brojol iki bahasa? Lahir ya. Nah, lahir projot iku duwe akte kelahiran. Nah, sampean duwe usaha, yo apike pancen kudu duwe izin. Nah, izin itu hari ini ngurusnya gak perlu sampean teko nang kantore. Sampean ambek turu-turu nang omah karo rebahan, jarene arek saiki, rebahan buka HP, wis iku isok diurus dan tanpa biaya. Lah, bentuknya nanti keluar yang namanya nomor induk berusaha atau NIB. Nah, itu sudah apa namanya, portalnya sudah resmi dan sudah bisa diakses. Itu namanya JOS, Jatim Online Single Submission. JOS itu nanti melayani berbagai macam perizinan yang memang ranahnya di provinsi. Nah, mau aku ngomong kehutanan, pertambangan, nah itu termasuk apa NIB, itu kok iso dilayani teko kono. Lah, kalau sampean sudah punya izin, berarti kan resmi usahanya. Nanti berikutnya sampean iso ngajukno tambahan modal. Entah iku kredit, entah iku sampean ngajukno bantuan pemerintah provinsi, mesin-mesin apa-apa. Iku ya tapi kudu duwe perizinan, NIB NIB mau ku ya. mau, nek gak duwe iku ya angel, Cak. Iya, gak diakoni. Ibaratnya dhewe mari lahir gak duwe KTP, gak diakoni lho, iki warga negara ta apa Kudu enggak. duwe akte ya, cara Kudu ngono ya. duwe. Iya. Tapi apa emang anu melulu korporasi gede sing Enggak, Cak. ngajukno izin? Saiki ku sing ngurus NIB ku, Cak. Iku mulai bakul martabak, yo Buset ya, bakul ono ya? Terang bulan. Iya. Tak urusi pisan. Iya, bakul jamu. Cedok omahku bakul jamu wis duwe NIB saiki. Iya. Lah, sampai saiki iku, Cak, kita juga di Komisi C ini mendorong Bank Jatim terutama, karena Bank awak dhewe kan, Bank wong Jawa Timur. Kita dorong supaya merangkul pengusaha-pengusaha kecil seperti gue sampean ngene iki. Saiki nek sampean gak percaya, aku wingi lagi teko Pasar Rogo Jambi karo Pak Wakil Menteri Perdagangan. Banyuwangi ku ya. Banyuwangi. Lagi wingi iki. Dulur. Nah, nang Rogo Jambi, mari ngono ngeterno Pak Wamendag iki sidak pasar. Nah, ternyata 70% dari penghuni pasar itu, stand-standnya itu, bakul-bakulnya itu sudah pakai QRIS. Wih. Pakai QR bayar saiki. Jadi saiki Gawe iso e-money gawe barang nih. OVO, iso saiki. Ngono Pak Menteri nyoba wingi jajal. Iso kabeh tuku daging, tuku bawang, brambang segala macem. Alhamdulillah iso. Lah, sampean kudu duwe kok nang kene kudu ono barcode, dadi wis Ono barcode, ya. gak usah gawe duit receh maneh wis. Garek scan tok mari wis saiki. Menarik ya, menarik. Iya, tapi sampean kudu duwe perizinan dhisik. Ngurus izin dulu baru nanti bisa buka rekening, bisa punya QR code, QRIS itu. Oh, ngono caranya. Iya. Siap, siap, siap. Ngomong usaha yang jen aduh. Iki aku ya lagi aja saulan paling buka iki. Ya artine lapo tak tempeli barang ngono kan. Aduh. Emang koyoke awak dhewe sing cilik-cilik ini koyo gak didelok ini ambek negara kan. Ya nyuwun sewu, artine sing didelok biasanya pengusaha-pengusaha gede kayak ngono kan. Iya. Kene cek tas buka misalnya wis langsung dengan ngalih, dengan pindah dan lain sebagainya. Aduh. Ya makanya izinnya yang diurus ya. Insya Allah kalau melalui JOS itu tidak lama ngurusnya itu duduk sak minggu sak wulan ya, tapi ngurusnya hitungan jam. Jadi Dan hitungan online kabeh ku ya. Online kabeh Gak wis. Perlu budal-budal. Gak perlu budal-budal. Fotokopi KTP ya gak usah ya. Oh iya tetep, tapi di anu scan saiki. Iya toh, di foto nang HP. Jadi saiki kabeh ku wis online wis. Enak saiki ngurus perizinan wis gak angel maneh, insyaallah seperti itu. Nek ono angel-angel ngomong aku, Cak. Tak jewere sing angeli sampean itu. Nah, ngono. Ono pesen gak, Cak, mungkin kayak pelaku-pelaku usaha kayak anu. Yo. Ngomong kayak aku ini. Ya, sing jelas begini, kita ini tahun 2022 terutama ini adalah insya Allah menjadi tahun tahun kebangkitan, tahun kebangkitan ekonomi. Jadi kita ini harus, karena nek sampean maca koran iki yo nang Sri Lanka iku negarane bubar yo. Buyar ya. Bubrah, waduh, presidennya mundur, wah, segala macam kacau lah. Nang Turki iku sing jenenge inflasi, Cak. Amerika iku rego roti iku iso meh koyo sepeda motor rego roti. Nah, jadi wis parah. Nah, kita bersyukur di negara Republik Indonesia ini yang kita cintai ini, awake dhewe isih iso cangkruk, ngopi, jagongan enak iku wis alhamdulillah. Tinggal bagaimana kita bersemangat untuk terus memajukan usaha kita kalau kita memang pengusaha. Lah, iku mau ojo lali sing pertama legalitas. Sing keloro engko butuh program opo, bantuan opo, iso ngajukno nang Pemprov karena memang kita punya belanja modal yang cukup besar dari APBD itu. Yang mana tidak semua orang tahu. Jadi barokah silaturahmi. Nah, engko sampean iso ngakses, tak ewangi. Lah, untuk membesarkan usaha ini sampean ini. Jadi tetap semangat, Cak Man yo. Siap. Ojo putus asa, Mas yo. Nek wis duwe izin kan gak kira digusur ya. Iya, ngono yo. Semangat pokoknya wis. Bismillah yo. Anu ya, aku penasaran suka duka sampe nang jadi DPRD selama dua periode. Oh iya. Jadi nek suka duka, yo jenenge nglakoni apa kan pasti ono suka profesi duka yo. ya, Iya, pekerjaan. Bener. Jadi nek sukae iku ngene, Cak. Awak dhewe iku iso ngewangi wong sing wong liya durung tentu iso nglakoni koyo ngono. Lah, kira-kira begitu. Jadi ada kata-kata dari senior saya, "Ah, Mas Yuda, manusia itu ada tiga. Yang satu itu bisa menjadi batu," jadi ngono. Jadi koyo watu iku lho, Cak. Meneng tok ndek pojok, ora ganggu, ora ono manfaat. Nah, naik tingkat satu tingkat bisa menjadi tanaman atau hewan. Yang artinya dia bisa memberi manfaat untuk keluarga maupun lingkungannya. Naik tingkat terakhir itu jadi rahmatan lil alamin, jadi ngono. Memberikan manfaat, kasih sayang bagi umatnya. Nah, salah siji corone dadi rahmatan lil alamin ya dadi politisi. Nah, syukur-syukur dadi anggota dewan atau bupati. Karena sekali kita membuat kebijakan koyo sing mau kredit murah. Kredit. Nah, iku iso digawe memakmurkan masyarakat. Nah, tinggal sekarang masyarakat bagaimana mengaksesnya. Lah, itu kita kalau enjoy berbuat itu, maka apa yo, atiku seneng terus, meh gak ono dukane. Nah, dukane wis biasa lah. Rasan-rasan, opo iku wis biasa, mungkin dalam internal politik atau dengan lawan politik itu ada sedikit perbedaan pendapat. Biasa. Biasa kayak gini jagongan nang warung wong 10 ya toh. Salah paham. Salah paham kadang-kadang kan ngono wis, tapi yes, itu anu lah, kita sebagai manusia kan nggak mungkin semuanya apa bisa disukai semua orang kan gitu. Jadi kita harus berusaha yang baik, yang penting menjadi manusia yang bermanfaat untuk orang lain. Kira-kira ngono. Iya, sepurane, Cak, ya aku ape tutup ya kete nyambangi. Iya, gak apa-apa. Ya tahun besok ya tapi ya, terus mulai ya. Wis, bapak yang tinggal. Loh, terus iki ya apa bayarnya kok? Ini gampang, gampang. Oh, nomor rekening Gampang. sampean saya ono Iya, sampean. Ya kok transfer ae. Oke. Suwun ya. Sing akeh, Mas, ya. Pokoknya semangat ya. Siap, Oke, siap. oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.